Waalaikumsalam. Kaping telu wong kang saleh tumulana kaping papat kudu weteng enggal kaping lima dikir wengi enggang suwe salah sawijining sapa bisa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin tambah ati iku limo sawermane kaping pisan maca Quran sak maknane kaping pindho salat wengi lakonono
salah sawijine sapa bisa manglakoni insya Allah Gusti Allah nyembadani Allahumma sholli wa sallim ala